Dan juga buat bapakku ya. Jadi bentuk perhatian yang masyarakat sekaligus momentum bulan Ramadan, pemerintah Desa Mundu Pesisir Kecamatan Mundu Kabupaten Cirebon nyantuni bocah-bocah yatim piatu ning desae Selasa awan. Karo didampingi Sekretaris Camat Mundu, kuwu dadi pemimpin desa berusaha memperhatikan masyarakat kang kurang mampu, luwi-luwi bocah yatim piatu. Kuwu ngaku agenda kien wis dilakukan rutin unggal tahunnya dari program ning desa. Tujuannya ambir ngeringenaken beban para bocah yatim karo ngupai setitik rezeki kang asale sing dana desa kanggo masyarakat kang ana ning desae. Sejene sing dana desa, pemerintah desa gen wis berusaha ngebantu masyarakat kurang mampu karo ngupai bantuan alat sekolah, sepatu, seragam lan bantuan langsung tunai. Pendataan kartu Indonesia Pintar lan kartu Indonesia Sehat lan bantuan sejene kanggo masyarakat kurang mampu. Wahyu Bisana, RCTV Cirebon.